sing tak tunggu. Koe ngajak ning tawang mangku nganti lingser srengenge aku nunggu kowe tak SMS harapasi yang tak telepon malah kok pateni mantel aku sepi tak jiwa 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 lah jiwa lali janji ne dasare alasan ne mengkolake sapa wong sing ora gelo spesial kanggo tamu undangan. Lah iya, uga kanggo diesel sing buanter iki. Ora ngono iki swara apa kok buanter ngene? Diesel ngono jarem. Ya wis ra apa-apa, sing penting ijeh apa ditunggoni kalau dulur-dulur. Iya, Pak. Iki kajate panjenengane Mas Gi sampun rampung wis kalaksanan. Heeh, kari kula wentah, Dik. Solikin karo ibuke iki wis pokoke pengawasan dalam pengawasan. Wah, iya. Lakon jalukane Solikin tak akoni jos tenan. Lakone apa, Pak, iki mau? Lakone kebo. Kebo marcuet. Marcuet. Sore mang ya wis ditumpakno gajah. Tumpakno gajah dandan malah sing dandani sapa sirahe kok malah gace. Lah mang ra gelem njaluk dandan. Wong wis Pak Sendor. Aku dituru ndekne wis ning dhuwur panggung mang wis suwenenge ra umum kepengin wis cita-citane wis suwe le. Kapan boyo sok ben aku sunat numpi sapa nanggap Wahyu Manggala. Nanggap Wahyu Manggala. Iso numpak gajahe Wahyu Manggala. Wis kabejan tenan apa sing disediakke wis kalaksanan. Jujune gajahe teko, mara teko sida aku dadekno gajah. Wong kowe nek arep dadi gajah iki apa iso apa menjiwai dadi gajah? Sesore ya tunggoni karo Memet Solikin. Engko pokoke angger gajahe gak enek kowe tak tumpahi lho, Pak. Iya wis tak gendong tak go melayu kene bulu balik rene ndarawe lempok lho. Ah nek tak pikir-pikir gajah tumpakno Kijang Innovane bose iki, Mang. Lah yo gajah yo. Gajah yo. Sak gajah tumpakne Innova. Lah makane iku kowe kalah karo gajah. Lah aku trimo apa tumpakane Mioji pedotan. Lancen gajah iki kewan paling gede kok, Pak. Oh, ngomong am. Dadi kewan paling gede iku gajah. Ora ono aku kewan paling gede kok gajah. Gajah ya, Pak. Mosok iya. Kewan sing paling gede iki gajah. Kok iso ngetarani nek kewan paling gede? Iya, lah lagi awake wis sakmono gedene. Kowe apal gajah apa ora? Apal gajah, dak apal koyo gajah ono telalene, ono gadinge, sikile papat, buntute cedhek iku dak gajah. Apal tenan? Apal. Pomo tak takoni ya ngerti. Wah, ngerti nek perkara gajah ae. Ndelike gajah ning ndi?
Sing gajah kene apa gajah ndi? Gajah tenan. Nek gajah tenan yo ning kebun binatang ning alas. Salah. Ning alase ning Sumatera aja akeh nek pengen golek gadinge. Ning kebun binatang, ning kebun binatang angger dina dipotoni cah cilik-cilik tak malah kaporo ditumpaki cah cilik-cilik. Berarti urung delik. Delike gajah ning ndi? Lah nek kowe yo ora. Ora. Delike gajah ning ndi? Iku ning jero omahe sing digawe. Omongan. Ki mang wis mlebu rene apa ora? Heeh. Ana gajah apa ora? Gak. Lah nek ra ono berarti ku gajahe ndelik. Masa iya lek iki? Gajah mbok mbarno ndelik no mamlek iki. Berarti ndelik wong ora ono. Oh, berarti kowe roh kewan gajah. Ya ora. Saiki tak takok, piye carane iso mbedakno gajah gede karo gajah cilik? Wah, gampang. Carane? Gajah gede dimotrek, anake ditinggal. Ah, ya ketara ora iso. Gajah cilik dilebono kandang, gajah gede di pinggirno. Ah, ora iso. Lah kowe yo ngerti. Ora. Piye carane mbedakno gajah cilik karo gajah gede? Mek ayak. Terus ayak angger ceblok yo gajah cilik. Wong edan apa? Seah kene. Ana piye gajah nek diayak kaya wedi lho. Lah ana nek gajah ndelik ning omahe Masgi iku mbakti ku kono. Ngono ya? Yo iya. Lah aku tak takon. Takon apa? Toko apa sing paling gedhe sak pati? Iku. Apa sumber jeneng? Kleru, kleru, kleru. Ada. Salah, salah. Kurang gedhe. Luwes. Kleru. Terus iki? Salah. Madi Agung? Salah. Sukawi, Pak Sukawi? Salah. Lah toko apa? Kurang gedhe. Toko apa sing paling gedhe? Toko sing paling gedhe iki toko sing dodolan ayakan gajah. Iku paling gedhe. Aku disrekal nih. Nah, aku yang kejar srekalan kok. Wong apa sing paling bento? Wong sing ora di pendidikan. Nah, salah. Wong turut-turut dalan. Salah. Wong bento. Salah. Ijo ono sing luwih bento. Lah wong apa sing paling bento? Wong sing percaya nek ono ayakan gajah. Wong edan iki. Kowe ngarani aku. Yo padha. Ngarani aku bento. Lho kowe berarti nek kewan-kewan apal. Nah nek perkara kewan ya apal lho, Pak. Tenan? Tenan. Apa mau tak takoki kowe ro? Ya roh. Tak takoki. Tak jawab. Kowe roh kewan wedhus. Ya roh to, Pak. Kowe roh kewan pitik. Ya ngerti. Tak takoki, sebab apa sapi kok ngiler? Loh. Sik, Pak. Heh. Takonmu wedhus karo pitik. Pitik. Lah kok takon sapi? Ya mbo sak karepku wong aku takok. Ngono ya? Iya, jajan. Ning ya iso ta, Pak? Takonmu piye? Sebab apa sapi kok ngiler? Jelas mergo duwe untu. Angger duwe untu mesti iso ngiler. Graji ku untu tok kok gak ngiler. Mosok. Iso ya. Nah, mosok graji duwe untu. Lho, untu tok itu graji. Iya ya, graji duwe untu ya. Hah, ngerti aku? Apa? Mesti duwe cangkem. Angger duwe cangkem mesti iso ngiler. Salah. Lah iku pawon duwe cangkem kok gak iso ngiler. Oh iya ya. Iya, ayo. Cangkem kae yo ndek power ra iso ngiler. Power ndek cangkem e gak iso ngiler. Nah, nek iki lho. Apa? Mergo duwe mata. Angger duwe mata iso nyawang pengen dadi ngiler. Udun iku duwe mata kok gak ngiler. Lho iya ya. Mosok udun duwe mata, Pak? Iya, duwe. Ora percaya ah. Lho kok gak percaya? Nek udun duwe mata ning optik juwono kae kok ora ana wong jual kacamata udun ngono kok ora ana. Ning batangan kok optik iki golek ana kok ora ana jual kacamata udun. Berarti udun ku ora ndhe mata. Ngawur kowe berarti, Pak. Udun niku ora ndhe mata. Oh nek ngono sesuk aku tak ngamuk kami tuwa. Lah kami tuwa mbok amuk lah apa? Nek esuk anakem tak apa adim tangisan perkara ape lunga dolan minggu-minggu prei ameh renang gak sido. Lah perkara ni, ya perkara udunen. Lah tak jak neng gone puskesmas keri-keri dino minggu kan gak enek. Aku tiwas melaku neng melaku kepetuk karo kami tuwa. Menon dia dor. Iki lo anakku sing cilik udunen. Terus? Lah pebuk gono di gone puskesmas sampe tak kon nyuntik. Lah alah goblok aku dikonokno kami tuwa. Lho kok goblok? Gawa mulai hai, ora usah presakno ning puskesmas. Lah terus? Engko nek tekan omah, godhokno banyu anget. Ben bocah turu lah, nek wayah turu, bocah dengengekno
matane pecotot. Ya bener iku. Lah ya tenan terus adem turu tak gugah matane tak pecotot, udune gak mecah malah matane sing mendolo. Lho. Sik apa? Sing mbok plotot iku matane sapa? Matane adiem. Moton dhuwur iki. Iya. Bento iku. Lho, kok bento iku? Pak. Sing mbok plotot iki kudune aja matane adiku sing dhuwur. Lah jare kami tuwa kon plotot matane lho tak plotot matane. Sing dikarepno kami tuwa iku sing diplotot ora mripat dhuwur. Ning motone udon iku mau. Dadi sing diplotot matane udon. Hari udon gak ndek mata. Lho iya ya. Kiku piye le, Tro? Kemang jare nek ana ten yen ana ten yen jane nek jual kacang-kacang ten. Wis duwe lah nek ngono. Gregeten ae aku. Lah iya. Kowe takonem yo aneh kok. Lah kok aneh? Sebabe apa sapi kok ngiler? Engko takon. Duwe cangkem yo ora. Mbah Ngalim ora. Duwe untu yo ora. Wis aku kapok. Alah. Jajal aku tak bales takon. Iya. Sebabe apa sapi kok ngiler? Mergo gak iso ngidu. Dadalah. Sapi iso ngidu, mulane ponan ngulaan ditutup. Mergo sapi ngidu, enggak sapi dinyang pira oleh 15 gak oleh, piye 16 gak oleh, gak oleh terus sapine gregeten. Akeh ane aku tinggo nyang-nyangan cuh ngono. Bakal sapi gak remuk. Iya. Lah iya. Sebabe apa sapi kok ngiler? Nah, mergo ora iso ngidu. Yuk, kau mesti tahu idoni sapi, ibu. Kurang tahu, pak. Idoni, pak. Lu kok bukan idoni, gue. Dah aku bogep sapi tapi. Cara sapi itu mau. Cara sapi itu beli seember. Peyok. Oh, no deh. Sebab apa sapi kok ngiler? Mergora isong itu. Sesok mesti dong inget no sapi ini. Tenan, tenan. Oh, asemane omongane sendur tenan ya. Oh enggak bisa, berarti kowe apal kewan tenan. Apal wong aku mantri kewan Mbok Padboni. Kowe roh kewan sapi? Roh. Roh kewan wedhus? Roh. Kewan ula roh? Roh. Lah, takonku. Ya. Sebabnya apa ula kae kok ora diwenehi sikil? Nek dikasih sikil nyaduki kowe ngono. Haha, ya ora iso. Ono kok ula dikasih, mergo ya wis kodrate nek nalesir iku mesti ora nduwe sikil. Salah, salah. Mergo ula iku kleru, kleru. Mergo ne salah, Pak. Mergo kleru, kleru. Aku ora ngomong. Pokoke salah. Dadi salah kabeh. Salah. Saiki genti tak takoki. Tak jawab. Sebab apa ula kok dikeki ora dikeki sikil? Engko nek diwenehi sikil nyokot. Lho, apa hubungane? Jajal ana ula kobra liwat ngarepmu, ya tuki sikil, cathek nyokot. Lho. Maksudnya sebabnya apa ular ora diwenehi sikil? Nek dikeki sikil nyokot. Iya ya. Ya, takon. Ya ora. Sesuk tak usul karo Gusti Allah tak kon ngekeki tangan. Ben iso napuk cangkemem nesu. Yo ora nesu, kowe berarti ular telser-telseran apal? Apal. Ula ya apal. Apal. Cacing roh. Roh cangkeme cacing ning ndi? Ning ngarep. Masa cacing kami mlaku. Lho, tadi cangkemku ngono. Ora iso. Ning nguri. Ngene nek mlaku lho cangkemku keri digosek ngono. Ya, ngrek angeleh. Lah kowe ya ngerti. Cangkeme cacing ning ndi? Njukuk cacing. Terus kayak ning epek-epekan tangan. Terus itik-itik. Engko anggere guyu ya iku cangkeme ning kono. Wes. Ya, ngrek. Ayo perkara uroe kok kajet wong edan. Napa? Apa tumon cacing iso guyu lho mulane boktekno cangkeme ning digo. Ya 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 nek ngono aku tak mek cacing engko tak itik-itike ben guyu ben iso ngidoni kowe barang ya. Lho wong kowe nek kewan sing paling gedher roh. Roh. Saiki kewan sak donya sing paling cuwilik apa? Tuma. Alah ijeh ana sing cilik. Gurem. Ijeh ana sing cilik. Ya iku pol cilik apa? Ana sing cilik nek. Kewan apa sing paling cilik? Ya cacing iku, Mang. Loh, lah kok iso? Gurem cacingen. Iku gureme wis cilik. Cacing ning jero wetenge gurem iku sepira? Berarti sing paling cilik. Sido wis. Loh, kacet saya. Lah iya ta ora? Lagek krungu iki aku. Apa? Ora mbayang, Pak. Gini ya. Gurem kok duwe cacing. Lah yo, mana gurem cacingen. Iya, iya. Berarti kewan sing paling cilik
cacing. Cacing iki paling cilik ya. Tumo cacingan. Tumo iki cilik. Apa ne ning wetenge ana cacinge ora cilik. Lha iya tenan-tenan. Lha apa ya padha ae. Tapi kewan kene grapyak-grapyak. Grapyak apa ana kewan kok grapyak iki lho. Lha kowe tau metuki kewan kene. Kok ngandakno nek kewan kene gak grapyak. Grapyak. Ya ora tau. Grapyak ora umum. Amal lagi ning nguri kono iku mang. Ning nguri ana kucing. Karo apa kucing lanang mbek kucing wedok. Do inget-ingetan lah aku rak merek sing kucing wedok. Kucing lanang kurang ajar nyeluk kucing wedok. Sini yo. Sini yo. Ngono. Wah, jelas ora normal kupinge sampean. Kok gak normal iki? Kuping apa ana kok kucing kok sini yo sini yo ora ana. Lihat terus. Miau. Lho kucinge kowe tak kono. Ya kono. Lah iya. Terus ana asu ameh keran karo kucing lah ana montor kebablasan langsung hop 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 iku ra hop hop ya Pak piye hop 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 mbengep aku kireke ngono gak tapi ning pojokan kono ana kewan terus manuk cilik-cilik srimbombok iku ora srimbombok lanang iki setia karo srimbombok wedok lah kok iso heeh srimbombok wedok ngrusuk-rusuk ning pring mburi kono mau terus iku terus muni ngene madul karo sing lanang kukurna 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 meniku jelas ini apa kenek cacinge gurem mang mesti polane kukurna lho si bombok lanang ya marah terus ngene makeo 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 oh edan lho lho wong gaya gaya wong pitik kowe lho kowe nek roh pitik ha pitik ya jelas roh nek aku pitik jago roh ya roh pitik jago iku nek kluruk merem apa melek merem. Oh, berarti merem ngono ya. Lho iya, Pak. Kene ora percaya sawang go. Pitik jago ku nek kluruk mesti merem ora gugu ah. Mosok ana pitik jago bak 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 bak. Merem ngono. Lho merem ya, Pak. Ana pitik jago kok nek kluruk merem. Jajal kowe esuk nek ana pitik jago. Kluruke piye? Merem. Mosok merem. Lah nek kluruk piye? Kaya cukuruku. Oh iya iya. Lah kowe nek melek kowe tau roh pitik jago nek kluruk. Ya tau. Nek merem berarti pitik jago kok kluruke merem sebabe apa? Ya mergo kuwi wis kodrate ta Pak? Yo ora. Mergo kabeh wae pitik kuwi nek kluruk ya merem. Matane mesti merem. Iya. Ora. Sebabe apa ngono? Sebabe apa pitik nek kluruk kok mripate merem? Sebabe apal oleh kluruk. Cukuruku. Jajal nek gak apal kluruke ngora karo melek. Ngapal nol cuk ngono. Wah kowe iku janane opak trae padhae wong ana kewan kok dikisi ya ora kok ngono maksudnya kan iki mang rembug apa apa sing dadi penjaluke sing sunat tadi kulanang ya to kepengin numpak gajah wis ditumpakno gajah dulu apa kajate dulur lanang ya wis kalaksanan menjane Mas Kiyanto sore mau tamu undangane Banyumili amin mertandake nek panjenengane iki wonge srawunge luar biasa tapi kalah karo aku sok ben le lha kok iso kalah karo kowe ah Mas Kiyarto karo mbak sapa mbak Parmi Pariyati pak mbak Pariyati duwe gawe cek tampa buwan aku sok ben digawe kowe dadi nganten aku mau tampa buwan gayami lho mlete ta ora kowe dadi nek duwe gawe emoh tampa buwan wah hebat nek ngono Pak piye mbok padoni lah saiki umpama kowe ra gelem nampani buwan heeh lah sing mbunggu ngeragati mbunggu mbayari ubo rampene wong digawe apa ya dhuwit asil dibuwi wong lho lah jareke mau nampani duit buwan emoh aku mau nampani langsung tak kon mlebokno kotak lah dalah mau mbok nampani. Iku jenenge ya padha wae. Lah tapi kan aku mau nampa buwan. Lah pula mau nampa ning duit ning kotak mbok jupuk terus mbok gawe bayar. Lah padha wae. Ya sing penting aku gak nampa. Ngono ku jenenge ya padha wae. Nek jenenge wong digawe. Apa meneh sampean seorang seniman. Yo. Nek iso aja kalah karo dulur lanang Pak Giarto iki. Pak Sugiyarto. Kok iso? Aja nganti kalah. Sebab e? Pak Sugiyarto wae gelem nanggap ketoprak. Padahal piyambake ora wong seni. Yo. Sok mben nek aku dadi nganten, nek kowe duwe gawe, nek iso nanggap ketoprak, Pak. Moh. Rung dina rung bengi ora butuh. Lho, ora butuh piye? Nanggap ketoprak ngono lho.
sego pirang-pirang ngentek no gak bangkrut aku. Kok iso bangkrut iki lho? Bangkrut wong aku dhewe telung piring kok. Ya Allah, kowe iki entek sego telung piring. Salah enak. Enak ya enak go Pak. Ning sawang go awakmu. Iya. Sakmene gedene. Mbok didiet. Wes anggere esuk aku anggere esuk tangi turu mulat lho diet. Iku ngentut iku. Maksudnya nyilikno awak iku lho. Nyilikno anak kepengen awak ketok cilik, carane aja diet. Lah carane? Linggih jejer karo wong lemu-lemu. Engko ra ketok cilik dhewe. Ya wis suwe. Lah kowe nek mau nanggep ketoprak iki lho gene. Wong kowe dagelan, ya dagelane ketoprak. Engko ra ana sing main itu. Mosok jeruk nanggap jeruk ngono. Iya tau ora. Dadi perkara kowe mau nanggap ketoprak iki wong aku dhewe ketoprak. Perkara sampean ketoprak ngono. Mun dak diarani jeruk minum jeruk. Jeruk minum jeruk. Lah saiki yo ngene. Apa? Nek sampean mau nanggap ketoprak, tanggapno liyane. Tanggapno wayang kulit. Alah, malah nanggap wong stres. Lho kok iso wong stres iki? Lho langsung duwi keplek-keplekno takok jawab dhewe jeneng nemu sapa? Aku Raden Werkudara. Lho wis roh kok takok-takokan. Iya, iya. Bingung ijeh tenger-tenger sesuk yo bayaran pirang-pirang miliar. Kowe wayang kulit yo mau. Nah, ngene Pak. Apa? Ben entuk barokah. Apa? Nek sampean ketoprak moh wayang kulit emoh. Tekak no kiai Pak, pengajian. Kowe ameh ngorek-ngorek raiku. Lah kok ngorek-ngorek raimu? Kiai teko mak jeblek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah ndur ndur sembahyang mejib ra roh madhepe kok nekakno kiai gak boso aku. Urung-urung wis dipaidu kiyaine. Kowe ora tau sembayang ya. Lha olehku sembayang piye wong ngetoprak terus. Jo meneh kok sembayang wong krungu adane mbok arane karaoke. Lah tereng gurine pekae. Et ngono. Iya. Ketoprak emoh. Emoh. Wayang kulit emoh. Emoh. Pengajian emoh. Malah emoh. Lah lek ora ana hiburane, ora ketang murah-murah ya tanggapno go Pak. Apa? Orjenan iki. Setidaknya ya nekake gong. Wis tak rencana murah. Ya ngene. Sing penting nekakno gong. Ora apa-apa Pak, sing penting ana hiburane. Iya. Apa maneh nekakno gong? Nekakno gong sekaligus iso ngekeki hidangan. Ngono? Heeh. Gong apa iku? Iku bakul es tong. Murah meriah wong sitok ora ngragati akeh-akeh. Pak Sendor. Bapakku sing barek dhewe. Wong kene ya wis apal. Nyapa? Muk tekano gong apa, Pak? Tung. Tung tung tung. Bakul es to. Lho iya. Iya, Pak. Ora masalah, Pak. Ya, kok tekano gong bakul es tung ning aku njaluk. Jaluk apa? Tutuke aja nganggo tutuk kaya panjak iku ya. Lah nganggo apa? Panjake nganggo sirahe sampean wae. Lah, sunduki nggo tutuk jedor ya. Yo ora sida ndek gawe aku terus dilebokno rumah sakit. Ora kuat geten ae aku. Lah padha ae wong. Lah wong mosok wong digawe kok mbok tanggapno gong-gong es tung-tung iki lho. Lah lah lele wong ngrasakno nyambut gawe lancar iki wis matur nuwun digawe. Lah ngene iki lho. Apa enenge lumrah. Ngene iki lho mertandake nek sampean iku genah wong medit. Kok medit? Wong eman. Lho, kowe ra aja meneh nanggap hiburan. Heeh. Kowe iki mbok aja sini-sini wong go, Pak. Lah nyapa? Ketoprak iki wis lanturan 3 sasi. Iki jeh 2 sasi. Agustus September wis kebak. Lah iya. Mosok wedake kok ora kelar tuku iki lho. Menyem. Ya ana nek wedaan nek separo itu lho Le. Ya Allah Gusti. Ana nek wedaan nek separo bathuk iki lho. Iki mang ceritane. Aku mang rak nganggo topi cap mangkok. Dadi aku lali urung tak coplok aku wis wedaan. Ya Allah ya Allah. Gini. Tapi pikir-pikir nek ngene malah kaya bathuk dadu. Bathuk dadu piye wong kono ana sing lara malah ndase karek separo. Mosok dasar separo. Oh, Pak, Pak. Lha wong jenenge iki jenenge pengiritan. Ora pengeritan iku traya. Lha apa? Senenganmu wedaan kok separo. Kelakuane njaluk mangan ben dina lek kok ngekeki mangan wong ra gelem. Lho, syukur diseneni. Lha ono apa? Sesuk nek kowe sunat anu nek dadi nganten le.
tak tanggapno aku ora usah bapakmu. Lah iki lho nek Mbah Mogol lo percaya. Aja kaya kowe. Tanggapno kowe lah tapi buane tiba aku. Mbok tanggapno buane mbok. Ngisini ngisini wong. Tanggapno buane mbok pek yo padha ae. Santele nek entuk wedokan tak tanggapno wong watuk. Lho wedok heh. Mbok tanggapno apa? Wong watuk. Oh iya, dadi siarane para hadirin semuanya, marilah kita saksikan kesenian wong penyakitan watuk. Wong kok sampeyan iki yo ngono. Wong ku anu bersyukur. Contohe kaya ngeten iki lho. Ngeten iki lho. Aku sewana daleme Pak Giarto. Pak Giarto. Ya ta karo Bu Pariyati. Nah. Ngeten iki sesuk isih ditanggap nek karo Mbah Rakib meneh. Mbah sapa? Mbah Rakib. Mbah Rakib. Pira daleme? Mbah Rakib. Heeh. Daleme sing pundi? Oh, delik nang gurine meh petinggi. Lah terus ketopake dikek ning penune Pak Igi ngono. Oh, biyen wis tau nimbali ngono kok lali. Biyen nate lho, Pak. Nah. Panggunge ning cedake selepan. Sing ning kono. Ning kono iku. Heeh. Oh iya. Alhamdulillah iki wis panjer meneh. Alhamdulillah. Wis ameh ping pindho, Pak. Bangga ora. Berake sowan mrene meneh sesuk. Nah, iya. Lha iki Pak Giarto ya wis ancang-ancang panjer neh. Rabine Solikin. Ujeh mbok sok taun pira ora mudeng. Lho. Lah nek iki rak wis nyoto Mbah Rakib. Lah iso apa? Mbah Rakib wis positif. So Mbah Rakib kok positif sasi besar. Sasi besar 2023 sasi besar. Iya nek ana 2023 nek langsung dilumpati 2024 gak bejo kowe. Lho kok bejaku? Iya lah wis dipanjeri. Kowe nggih ditakoki Mbah Rakib. Lho kok ora sedo main? Lah ora ana 2023 rek Mbah ngono. Aneh 2024 senengane omongan aneh-aneh yo. Lha kowe ku yo aneh wong 2023 iki mbok omongno saiki tak kira kok bar-bar sesuk. Lah nek bar sesuk iki wong awak dhewe jadwale wis padat to. Yo lah slempetna umpamine tanggal 9 apa 10 kek ning tengah-tengah tanggal 9:30 ngono. Wong kok senengane. Ya wis ah, ngeten lho Mas, yo memang kita adalah pelestari budaya. Pelestari budaya. Pelaku budaya. Contoh kaya panjenenganipun Pak Giarto. Nah, Mbah Ngalim. Mbah Ngalim, Bu Pariyati ini adalah pelestari budaya. Amin. Ngoten lho. Dadi awak dhewe kudune malah seneng bangga dan selalu mendoakan beliau-beliau yang melestarikan budaya ini tetap dalam kondisi sehat, rezekine akeh. Amin, amin. Ana pelaku budaya neng nek ora ana pelestari budaya piye? Ya ora jalan. Kayak wingi to. Ya. Merongos ning omah to. Lha apa? Lah ora ana sing nanggap. Nanggap apa? Ayo ape ngomong neko-nekone kowe? Corona. Salah dhewe. Kono corona malah do keset nyambut gawe. Wong kaya aku lho ya. Ana corona iku malah bisnisku lancar. Bisnis apa? Bisnis apa, Pak? Kaplingan tanah. Kaplingan tanah. Guri omahku kaplingno. Duit tanah pirang hektar gayamu mbok kaplingno. Lha apa kok hektar-hektaran? Menang-menang jebule yang duit tanah ombo lho. Lha lah piye keku? Wong anggen dina nang 2 taun 8 sasi mbok pangan apa hasil iku? Eh berarti kaya sing mbok tukokno beras dina kuwi Mei 2020. Walah kaya diupu rezekiku. Tenan nyono ning nyoto tenan lho Mbah. Sedina iku aku iso ngentukno 600.000. Sedina. Hebat. Masam. Aku bingung malah kaya jam dinding. Kenapa kok bingung? Ning nyoto nalika corona iki bapak ancen jarang ning omah. Ora ning omah. Eh jebul kowe bisnis tanah. Bisnis tanah kaplingan to. Ngene ya hebat tenan. Kok aku ora mbok jak apa-apa wis kadung tak doli kabeh. Lho padha ae aku ya modalku ya ngentak-entakno bekakas kabeh kok. Wah aku tok ndelalah kepethuk modin terus jak kerja sama. Yes, alhamdulillah. Kerja samane karo modin. Iya, mbek lan modin. Ki tenan ta ora? Yakin tenan, Bos. Modin sing donga, aku sing bekerja. Kidul nggonku iki kaplingan tanah mung ukurane 7 meter. Songo wae regane 280. Iya. Iku mbok gawe ukuran pira? Lho, ambo lah apa 2 meteran tok.
kok mau cilik kok kok cilik trekane yo wong-wong siji kok mbok kon nganggo wong pira yo siji tok 2 meter 2 meter karo dodolan plastik iku regane aku lumayan kok lho lah iku lek gawe kamar piye lah apa kak kamar kamanan yo langsung duduk goak ngono ae medun walah aku tau sedina 35 ngantek tau wegel tak umbarno. Saya perasaanku kok ora penak iki. Emang bapakmu ngomong jare ngurimu omah dikaplingno. Eh, ngurimu omahmu iki apa? Ya Allah, mudeng aku. Ngurimu omahku kuburan. Loh, kuburan kok dikaplingno? Heh, wong edan. Apa? Sik to, kaplingan, Bos. Loh, aku takok anakmu jare ngurimu omahmu iki kuburan. Lah iya. Kuburan. Lah kok mbok kapling no? Lah kene wong jute yo oleh walah anger lagek nduduk. Tuwing-tuwing tekone sik aku wis ngono. Sak dudukan 150 kok. Ya Allah. Wengi sok sedina sewengi aku ngentukno 28. Ku weger ku ngantek ka wemenge ra umum. Alhamdulillah, Mbah. Sik lagek nyadar aku. Ya Allah. Bapakmu wingi gak tanggapan niku penggaweane tukang duduk kuburan. Alhamdulillah kapling tanah. Selamat ya, Pak. Ngono lah yo asile enak mbok pangan wetengem yo ora dadi kijing ya. Ya bener ora dadi kijing tapi ngono ku yo cethakno wae gali kubur ngono le gen mentereng. Mentereng kapling tanah bisnis kapling. Wah, la uti wah seneng nek menawa sukses kan aku iso njaluk mobil neh ngono lho. Mobil untung. Wasakno mobil. Mobil 2 tahun 8 sasi, mobil loro, pedah motor 3 celengan 35 juta biadok corona kakek. Rasakno. Wong kok senengane ngresep. Iki rada ana pulane. Ngene lho, pulane kenapa mau wis tak omongno to. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe sih diparingi kesehatan. Amin amin amin. Alhamdulillah sampai hari ini kita sudah sukses untuk melawan musibah. Musibah. Wis muga-muga untuk selanjutnya aja nganti negarane awake dhewe iki kena musibah meneh. Amin. Ngoten lho. Kudune kan ana penyuluhan, ana cara-carane, Bos. Lah carane piye supaya negara kita sehat, Ibu Pertiwi tetap tersenyum. Lah carane piye? Carane yo ngene, kudu ikut programe pemerintah ora ketang sithik. Mbok beno virus wis lunga, tapi virus tetap masih ada. Contone iki ae. Apa? Dagelan metu mbalengi got ambune ngene segere. Ya. Yo ka ora. Iya. Sam ra penak. Ora marai ora ngantuk. Ambune apa? God sorry. Iku aduh ya ya wis muga-muga untuk ke depan tansaya lebih maju baik. Tansaya lebih baik sih. Musibah ora bakal tumomo ning negarane awake dhewe. Matur nuwun sedayanipun Pak Inggi, matur suwun panggonane wis dirusui kalih kanca-kanca Wahyu Manggala. Spesial simbahku matur suwun. Garasine wis dadi nggo andandanan diregeti. Dina sewengi muga-muga kabeh bekantuk barokah. Amin. Amin. Kak wektu nyanyi oleh. Oh nggih. Para tamu ingat tesih ngrenggani Wahyu Manggala ngersake lagu napa? Jaluk apa? Turu wis. Met Memet turu wis turu. Wis turu de Memet. Wah. Non ketake mlebu ning kombongan ancene anake Pariyati iki tunggale mbok. Omongane jan wis. Cementhake. Pikir-pikir kok aku dolan rene lho le perkara ape nggae panggonan iki. Aku ketno Pak To garwane Bu Pariyati kuwi. Biar Pak biar ta. Lah pitekno piye? Golek wong kaya Pak To iki kangelan. Kok iso iki? Sing wedok ngomong 50 ngono ndekne mok iya. Berarti Sri Kandi entuk Janaka. Ndang lakoni kono. Lah pancene wis jane ketoprake ben iso kene rame didelok wong akeh. Tapi ini sing luar biasa. Kodik Memet utawa Dik Solikin apa, Bos? Apa? Sing paling jos. Aku salut karo panjenengane. Perkara ada jiwa seni. Siji buktine wani munggah panggung ki nek ora duwe jiwa seni uga wani. Ijeh ana sing luar biasane. Apa iki? Ora gelem sandalan.
Iya ta, Mat. Mosok ra gim sandal. Lah wong ditukokno sandal api kok sandal empi, Mat? Ra butuh, enak nyakel. Andane kok menah-menah kancene lembuhane. Anake Pariyati. Ayo ora gelem. Ayo nyanyi. Oke. Okay. Oke. Napa Bu Pariyati? Ngersaki dandut napa campur sari? Napa? Iki lho Bu Pariyati iki lho sing iki. Bu Pariyati ngersaki dandut napa campur sari, Bu? Iya, Bu. Iki ya. Campur sari. Campur sarinan. Campur sarine napa, Bu? Maaf ya, Ti. Campur sarine napa, Bu? Tapi nek mbiyak ku alim lho. Iya, meneng ae. Napa? Bojo loro. Bojo loro. Ya, bojo loro. Oh, pamundhutanipun bojo loro. Iku Pak Giarto. Pak Giarto napa, Pak? Napa, Pak? Rondo kampung. Rondo kampung. Mbah nek mbah ngate ra ngarah muni piye-piye menangane. Mbah ngate njaluke penti tayupan. Ya wis. Kok ya dikeki kabeh sing anu rondo kampunge ditayupno. Ya. Ha iki bojo lorone sik le. Nggih, bojo loro monggo. Sial kanggo dulur-dulur kene. Ora kono, dulurku wedok ti kok njaluk bojo loro. Mosok garwamu mbok kono. Oh gak, Mbak Ti sing njaluk kancane. Ya bojo loro monggo ya. Nggih. Menangani pamundhutan wonten bojo loro mangke ugi dipenaturi rondo kampung. Oke. Iya. Dijogetno 10 rondo kampung. Mbah Ngat. RHS videografi oh, ya, yang lagi streaming matur sembah suwun. Oh, iya, aku sing mlebu nang anu WA-ku banyak sekali. Nggih. Pandemen Wahyu Manggolo sing ningali nang streaming masih kimang luar biasa. Nggih. Sampai 1200 piro Mas Ilham mau? 200 sani malam hari ini. 7. Iki mau dalan ijo 700-an. Iya, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Ora ketang sing kene kaya pondokan kacang tapi jawake ning streaming luar biasa. Pondokan kacang piye leh iki yo kaya jagung ra kebanyen. Pokoknya sukses selalu ingkang mirsani streaming di malam hari ini. Sukses selalu. Salam kanggo Telaga Wungu. Salam kanggo simbokku Bujum sing ana. Bujum, muga-muga gak anu sehat. Bu. Cepet sehat. Amin amin. Gesengan. Wes pokoke kabeh wae. Terima kasih ora iso tak sebut satu persatu. Nggih. Mergo iki mang aku melu balesi nganti tanganku keselen ham sesuk. Eh yo, nobar bareng Margorejo. Wah. Gene Pak Ladu, iya Pak Ladu apa bisa Mas Toyok iku. Heeh. Wis pokoke kabeh wae Mas. Nggih, yuk. Tidak bisa saya ada sebutkan satu persatu. Bojo loro. Bojo. Bojo loro. Monggo. Oh,
lir bojo lero bojo sekendo jaluk bisa streaming ki mau jaluke wewayangan. Tak izin karo Pak Giarto, Pak. Izin wewayangan nggih, Pak. Rondo kampunge tak pending nggih. Iso mben ae nek ning ompe mbah iku. Mbah sapa? Alas sok mben ae nek Memet dadi nganten nggih. Lha lah kesuwen abas iku jek kesuwen ajek suwe nek nek mbah iki tak delok engkas. Mosok 2023 iki tanggal piro? Iki tanggal 1 karek pirang 23 dina engkas kok mbah-mbah. Yo. Kayak telu likur dina apa lagi lagi apa ayo ayo aku izin wewayangan spesial untuk pandemen Wahyu Manggala sing isih oke fan-fan Wahyu Manggala ternyata masih akeh mas jeh 556 jeh jebat ya oke sebagai lagu yang nomor 2 satu tembang wewayangan karo kita perkenalkan ya. Jih. Semoga dulur-dulurku terlalu tompo mulia kene Trisno karo lelagon campur sari. Jih. Jiro lu. 5-6 musiknya. Thank you.
terima kasih. Batus audio, terima kasih pada semua. Dewe do nerusno lagu. Oh ngoten. Wis jam 3 kok. Monggo monggo. Nggih monggo ya, monggo. Yeah.
sampean ki sapa jenenge? Eh? Ora usah di. Sampean kok tatu aran kadang praktek ki. Koe sapa? Ditepungke aku Dayun. Dayun. Pegawai aku ya tukang beres legen, bakul legen. Aku Joko Umbaran yun. Joko Umbaran. Tematik ngarepku yun. Ayo aku ngerti pasti gerlegen ngono. Lucah gembleta, bujah geteka. Joko Umbaran. Jurumah sampean ku ngendi? Aku sapa ngambil sekate yo. Oh, sapa ngambil? Minta seroyo sapa praja maca pahit. Kang supaya ngendarat. Ngendhakake pakartine ke pemar cerewet. Yo sampean kok kendel-kendele. Tanding karo kebu martuwet. Wis kelakon, Yun. Lah sampean Dayun. Sampean pisih duwe wong tuwa. Ijeun. Wong tuwa lanang wadon kok kali. Mijil pawestri. Oh, kali wong kan aran Jinggowati, Yun. Jinggowati. Mongko kabar sing kula krungu Jinggowati niku riyen garwane Bupati Jati. Kowe gak ngerti yon Dayun. Nggih wong kula niku biyo kula nggih waladan gratis iki kok. Saestu sampean putrane Gusti Putri Jinggowati. Ora kleru yon. Ngaten lho Gus. Priye niku Rama panjenengan Kanjeng Bupati Bandar Sibali niku nggih. Sedane niku kalih Kebo Marcuwet. Sampean kira-kira isih wani ngadepi Kebo Marcuwet napa? Gemblang tekadku yon. Aku ora temuli bali. Yen to Kebo Marcuwet durung mati saka tanganku. Oh, ngaten mawon, Gus. Umbaran kula sing nyukani cara. Aku kudu piye, Yon? Sampean tantang mele Kebo Marcuwet. Mengke yen Kebo Marcuwet dugi kok ngantos sampean dipiloro sampean sambat-sambat dateng ibu sampean. Ibu Jinggowati aku pamit mati, ibu Jinggowati aku pamit mati. Untuk kuwaturi percaya Kebo Marcuwet yen krungu jeneng Jinggowati niku mesti lilih atine. Bener ya. Kenal tau kemu. Nah mengke yen pun lilih atine sampean kok dijaku anak nggih sampean manut. Sampean ajeng dijak pengundike mawon nggih sampean manut. Ning kanggo cara sampean kudu njaluk gendong. Lho. Njaluk gendong Kebo Marcuwet. Njaluk gendong Kebo Marcuwet. Mengke lan pun digendong Kebo Marcuwet. Sampean tangani gocel langsung ini luruh karu sak rusa-rusa sampean sak kuat-kuat sampean sungune sampean sepal lho samburi ku yon Kebo Marcuwet tantang botan dile. Sesantiku
pep kudu mati saka tanganku. Yen ngono maca sampurna ke urip bareng. Thank you.
kados pundi nalikane panjenengan ingsun mutus dhateng kakang mau turut ingkang sepatus biwara akan ngenani dhateng mbalilanipun Raden Patinggan. Sinuwun Prabu estunipun sedaya dawuh dalem sampun kalesta aken. Ning kasunyatanipun ngantos dinten sak menika dereng wonten. Gegeh, iki kula ingkang sowan. Dipun bibaraken pisuran agung ras pantes gembul Bujono Pandrawuha.
sampun.